Mbak Ningsih, Mbak Kosrini. Gonggeng bebasan wajib ya boten ketapa iya arena salah siji wong ayu Pak Yadi Tolas Sugeng midhangan Mas Simin kadang keluarga Mas Simin dan Mas Suroto wonten Mas Aran Mas Anas Yatno Mas Bibisono wonten Bengko Mas Wardoyo Jumantono sugeng monitor Mas Akbar Mas Agus Malanggaten Mbak Enanda Leman WA ketemu wong ayu gawe kangene atiku tak suwun rinten lan telu pamujiku mandiya Biar mongko untuk bebasan segoro matu Allah manis manis padatan Ibu piye wong ayu? Bunga. Ibu piye wong ayu? Mbak Ningsih. Dalem. Ki Mas Simin MC yo midhangetke monitor. Oh, nggih Pak De Simin, sehat selalu nggih Pak De. Heeh. Bola-bola do sinau. Tutup
Pak Nyondro ngene Mas Imin. Ibu bungae monggo. Wes, subuke ngono kuwi.